Sukundalu para pemirsa yang Kinormatan tepantuh malih talian pulau rade para kaadiharsa, wonten ing pawarto, walto krijo. Anguningan pilih TNI mawon tasil ngelumpuh salah satu ngalin wapong Organisasi Papua Merdeka, TOWO OPM. Ijih menikau pemanen batalion enos Pagau wonten ing wilayah Intan Jaya, Papua. Pemindak tugas menikau ketindak atem tagem jagi Kawiban Hukum Lanta Tantraman Ing Nusantara. Ada pundi titik-titik operasi kritis menika sumangga para pemirsa kita mirengaken pawarta ingkang jangkup. Menika titik-titik tim gabungan TNI nglumpuhaken komandan batalion Kodap bolu seanggomo organisasi Papua Merdeka Enos Tipagau, yang dinten setu 5 Juli 2000 tinggal wonten ing rekaman, tim gabungan TNI ingkang kagungan senjata jangkep samilummajeng lan nyargap enos. dipun laporaken enos pejang monten ing operasi militer ing Kapung Baitopo, Distrik Baitopo, Kabupaten Intan Jaya, Papua. Kapuspen TNI, Mayor Jenderal TNI Kristo Meyantori sampun mestani babakan menika. Wonten ing operasi menika, TNI pikantuk informasi saking masyarakat ngingi jalur kangge mlolosaken diri anggota OPM. Anggota OPM Kolowau ing dataran inggil, pasukan TNI lajeng enggal-enggal nyerbu enos wonten ing mriku. Sugeng enjing pamirsa, saiki kula kali Bapak Isan arep jarep keterangan sawang panjenengan ngenai berita sing Arab lagi rame utawa kejadian sing saiki Zagiono. ana. Kepikan nalika operasi TNI ngene, pas kowe kula krungu swara tebak-tebakan sopo alas. Nah, operasi kowe kuwi enek tek posko TNI kampung. Apa warga wis ngerti yen ana anggota OPM ing wilayah iki? Leres, sawetining dina OKSI Warga wes ono sing ngerti enak kalian kancar kancar yang berburu kampung. Kepri kanan warga saya sih Saiki warga wes aman. Kowe wes iswah aktivitas kan kerja kayak sesane. Rekol mm. Infanteri Iwan Dwi Prihartono Ngendiko pilih timi pun sampun Ngamanakan sawat awis Barang bukti saking operasi meniko Barang bukti kalau wau 6 enam lenceng Setunggal gandewa Setunggal telepon genggam Setunggal speaker Setunggal noken Setunggal kalung Lan setunggal gendera bintang kejura Sugeng enjing pamirsa, saiki kula kali Bapak Olin arep JALUK keterangan soko panjenengan NGENAI berita sing lagi rame utawa kedadian sing tak iki lagi ono. Kepriye panjenengan nyekeni ngamati sing kelakon niku? Babunengku kulon lakine nang sawah. Nggih. Macul. Nah, terus onten swara bedil-bedilan metu alas. Apa warga wis kepotong sik wektu kuwi? Nggih, warga sing digoten Keprikanan kampung sawise operasi kampung? Saat ini pun ayam. Warga saiki matur suwun am amergi OPM pun diberantas. Enos Tipa Gau inggih menikau pelaku saking retetan aksi kekerasan Kata aksi penembakan datang warga sipil, kados petani, kulit bangunan, ngantos toko agami, dados korban Buatan mandek buatan beriku, kelompok Ipun Enos, Uki Tego, masyarakat asli Papua, ingkang dukung pemerintah Aksi-aksi kados bakar griya warga, hunai adat puskesmas lan ugi sekolah asring dipun tidak akan yang pun ugi asring nyandro pekerja proyek kagem dados tameng gesang lajeng aksi kalau wow dipun video lan dipun sebar luasakan kagem propaganda anti pemerintah para pemirsa Ingkang tinormatan Mekanten Pawarto, ingkang sakit pulau aturakan ngingi tumindak gas TNI datang pimpinan OPM, ingkang sampun jauh-jauh sakan parisakan ingk latah Papua. Adah kita, amut, bilih, pengajep kita, sedaya inggih, menika kawigatosan, jumat, tingkatan, temen, saya, Kamelian, in Indonesia.